Dra sing sak iku lho. Ya masih Rusak. Dia ada rusak. kok koyo ngene ambot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe wangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene angonku mikir kowe tansah kowe bingung atiku Rino kawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa enggal mari marga kowe lan aku bisa urip mulya kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa langsa rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah gawe bingung hatiku Rino kelawan wengi aku tansah memuji marang kersane Gusti muga kang kuwasa enggal maringi marga kowe lan aku bisa